Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki dipun tegir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge kula ngawontenaken ingkang kathah nggih. Tekone kewengen niki wau hadroh kula tangane ampe impor. Ngenteni. Keranten wau wau niku tileme enjing. Mantun niku siang tangi mboten sampai siang wis isuk ngono tangi nek tamu terus mantun niku bidal ngajine sore lah dirubung mak-mak dirubung apa tadi kok ya kesel ya tibakno terus mantun niku keturon kula teng griyane kanca kula niki keturon terus akhire tangi awake lara kabeh niku wau tapi alhamdulillah ya teko kene sir kula mang yo bali mulih apa piye ngono. Tapi masya Allah, tapi pokoknya acara di sekitar mereka ini mesti rame, tiangnya wis semangat ngaji kabeh. Kalau yakin sedaya ingkang rawuh niki tiang ingkang digendaki dados piyambak ingkang mulya donya akhirat. Normale kaya panjenengan sedaya niki nek panji niate niku kok memperingati Maulid Nabi, kalau yakin pasti 100% panjenengan sedaya niki bakal entuk syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adduma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing ngegumne dina kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Bakale wong niku wau sesuk entuk syafaat Kanjeng Nabi ning dina kiamat. Lah awake dhewe kabeh niku butuh. Siapapun orang yang hidup di dunia ini semuanya pasti butuh akan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila masuk bulan Rabiul Awal ngeten iki sing paling tepat. Lekas mlebu bulan Rabiul Awal ngeten iki piye carane kula kalian panjenengan sedaya niki nandur rasa mahabbah, nandur rasa tresno dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lugus sak durunge jenengan maturken nandur kula niki pun tresno karo Kanjeng Nabi. Kula niku nek selawatan ati kula hadir, kula niku nek mahal qiyam kadang ati kula hadir Kanjeng Nabi, kadang sampai kangen, kadang sampai nangis. Lah nek panjen pun mboten niku mlebu bulan Rabiul Awal ngeten iki ditambah nek cintane niku. Karena wonten kitab Tadbiru Wabili dipun dawakan salah satu uang niku nek panjen tresno niku uang niku mesti pengen cetuk karo Kanjeng Nabi. Nyun sewu kaya jenengane ngono ten niku semisal rada penasaran wis iki aja dudur mamane Kanjeng Nabi sik. Rada penasaran karo Gusti Dam ngene wis. Pengen cetuk napa mboten? Jane asline kaya apa to? Ya ta. Mira. Kaya ibu-ibu PKK iki lho. Merenges-merenges diri tak kira nyampak lurah sebabnya nyawa ngaku lagi lah nek umjin dengan wiwi wiji masalah penasaran apa nek kadung jin cinta lah uang itu kok iya apa nek uang kadung cinta lah ini dawuh pun mengkitabkan di luar pilih dipun dawakan nek panjang jenengan itu pengen cetok karo Kanjeng Nabi fal yuhibhu hubban syadidah jenengan iki wau kudu tresno, tresnane sing tenanan. Lah, salah satu bentuk nek jenengan iku tresno tenanan niku napa? Yang pertama adalah as-shalatu alaihi. Jenengan iki wau akeh-akeh maca shalawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nyapa kok maca shalawat iki mang sebagai tondo nek jenengan bener-bener tresno. Lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ola dawuh. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Ketika seseorang itu mencintai sesuatu, pasti dia itu sering menyebut namanya. Contoh kaya mak-mak grogol, kadang saking gemene karo bojone. Mang pamit aku tak ngopi sik, mau jam 10 mulai. Ilalah jam 1 ditoleh renek ning kasur, jam 2 ditoleh renek neh. Wah muring-muring ditelepon video call di WA. Wis pokoke ngamuk-ngamuk. Padahal kadang nek wis mulih iki lho ya ora dikapak-apak ning. Nggih to? Nggih. Bareng sing mikroni barang iki lho. Nggih. Lho kaya jenengan iki aduh do menak karo bojone jenengan kan ngono. Takok warung masak takok anake, bapak emang ning ndi to? Bapak emang ning ndi to? Padahal kadang tekan omah ya ora dikapak-apak ning.
tapi kalau saking demeni pada ditakoni ae ditakoni wong e maling di bapakmu ning di ning di ning di kadang cetok-cetok malah harap disemeni kadang malah harap dikongkoni harap dikapakne tapi wis ngono kuwi wong iki nek demen tenanan mesti sering nyowo jenenge ngoten niku jenengan kok demen karo margono wis mesti mbah no mambu iki lho dilok ning gusih ngene-ngene wis ngomong nek kuwi demen karo danu pengen ngomong nek danu pipi gambari danu sampai kiamat lah ini saking demen kan ngoten niku demen karo badol pengen ngomong nek badol dan niku tandane wong niku nek panjen tresno. Lah nek jenengan ngaku tresno karo Kanjeng Nabi, ngeten iki kegiatan-kegiatan lisan sing ora patek manfaat, terus ati sing gampang duwe penyakit-penyakit hasud, iri, dengki dan sebagainya, monggo diisi kangge nandur rasa tresno dhateng Kanjeng Nabi. Akeh-akeh maca selawat, wis selawat iki macem ya akeh kaya selawat Jibril sing biasane mbiyen waca sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wis kata. Jenengan kata-kata zikir. Lah niki termasuk wong tata carane nandur rasa tresno ning Kanjeng Nabi. Sing nomor loro, nek jenengan niku wau pancen tresno kali Kanjeng Nabi napa? Ibba'u sunnah. Ibba'u sunnah, derek tindak lampahi Kanjeng Nabi. Napa ingkang didhawuh ning Kanjeng Nabi? Napa tindak lampahi Kanjeng Nabi? Napa ketetapane Kanjeng Nabi? Lah niki dilakoni, diurip-urip meh. Mulai dari hal ibadah, mulai dari sholat-sholat sunnah, mulai dari perilaku Rasulullah, mulai dari hal terkecil, karo wong mesem, karo wong napa. Mulane Kanjeng Nabi niku nate dawuh. Nih niki kula ngomong nek ibadah sunah malih kelingan salah sembalipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada tiga cara gampang carane menungso niku mlebu surgane Gusti Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi napa tiga cara niku wau. Yang pertama adalah afsus salam. Piye carane jenengan niku saben cetok uang niku kuluk salam. Grapyak nyopo? Kula nulun terus mantun niku wajahe yo sing penak sumringah. Orang kadang cetok kancane cetok tanggane ngono wis mruweng metu kok gawangan tok ngono wis enek tanggane takok ngono dipleroki. Tukang plerok wonge teko. Nah, biasane kudumping lambine putih. Metu kok bare disono plerak-plerok, bojone pleroki, kabeh pleroki. Lah, mesem, mesem karo wong niku lho, niki cara gampang jenengan iso mlebu surgane Gusti Allah gampang kok. Lha mulakno kula dhewe yo belajar awakku wis legrekne cedhak uwang ngono Gus, ngono padahal dicuwakarne yo. Yo kepaksa barang jan. Kuwi kudu belajar afsus salam. Terus carane gampang malih mlebu surga dawuh Rasulullah napa? Wa'at imut ta'am. Jenengan loman dum-dum panganan. Mulakno tiyang riyin niku nek bodho luar biasa. Gedang ning arepan mateng ge kolak tanggone teri. Ora koyo saiki, duwe gerih duwe apa ora nek tanggone ngora dolekne dhuwur lemari. Nah, wedi nek wong mangan. Nah, nek tiyang riyen apa-apa didum-dumi, wa'at imut ta'am. Wis dum-dum panganan, ge kolak, ge apa, ge pecel, wis ge apa-apa kelingan tanggane, kelingan uang, milpuni dulure, iki lho aku masak lah. Niki dadi tata cara jenengan niku wae gampang mlebu surgane Gusti Allah. Sing nomor 3 carane gampang mlebu surgane Gusti Allah, wasallu billail wan nasuniyam. Piye jenengan niku wae gelem nglakoni salat wengi nalikane wong-wong turu. Dadi nalikane wong-wong turu niku ya berarti ya salat mujahadah, salat tahajud, piye jenengan urip-urip. Lah telung perkara niki jenengan urip-urip insyaallah jenengan bakal mlebu surga takul jannah bisalam dengan keadaan selamat. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi EDKP iso nglakoni lan mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki ahli surga. Amin Allahumma amin. Allahumma salim Yeah.
dijabahi. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh atine padhang, pikirane padhang, sing duwe masalah-masalah ingkang tuntas, sing duwe hajat-hajat diijabah kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Lah wong nek wis iso tresna karo Kanjeng Nabi, as-shalatu alaihi dilakoni, ibadah sunnah dilakoni, terus napa malih kumpul ansor. Seneng karo wong sing wong kuwi mang nyengguyung utawa murid-murid agamane Gusti Allah, sing khidmah ning agamane Gusti Allah, guru-guru, wong-wong takmir masjid, madrasah, bolo-bolo banser, ansor dan sebagainya, pokok kuwi sing ngawal agamane Gusti Allah. Lah niki ditresnani jenengan ora pegel karo wong-wong niku wae. Terus mantun niku nek wis iso makoni iku kuwi mang kabeh, ini akan menjadi salah satu bukti cintane panjenengan karo Kanjeng Nabi. Yus mak-mak lho cara enek wong lanang bojone muni aku iki tresno karo sampean, nek muni cinta tok ono kan jenengan ora percaya to. Cangi turu, aku cinta lho mbok karo kowe. Barno delok TV aku cinta karo kowe, tapi jenengan yo duwe ora dikeki, yo ora tau diingoni. Kadang ya ora tau dijadulan, ya ora tau diterniling dindi, kan ora percaya to. Ibu-ibu PKK lho, udung-udung pingi lho. Apa arep mangan cinta? Lah, berarti kan perlu bukti. Dan nek tresno karo Kanjeng Nabi, salah satu buktine niku wau, ibadah sunnah, as-shalatu alaihi, mari kuwi hubul ansor. Lah, nek wis iso nglakoni perkara-perkara niki wau, insyaallah jenengan kalebu wong sing tresno karo Kanjeng Nabi. Lah nek wis tresno terus hadiahe apa, Gus? Yuk sarul marku ma'aman ahab, sesuk uang ning padang masar bakal dikumpul nih karo uang sing ditresna tresnani. Jenengan kok sakniki wis jajal wis berusaha, aku tresna karo Kanjeng Nabi, selawatan ngene aku bentuk rasa mahabbahku dateng Kanjeng Nabi, sesuk aku diawarne karo Kanjeng Nabi. Lah secara otomatis nek uang diawarne Kanjeng Nabi, A1 pusat tenan impune mlebu surga ne Gusti Allah. Dan ini dengan tambah istiqomah nek maca selawat sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna aulan nasi bi yaumil qiyamah aktsaruhum aliyah shalah. Sak temene wong sing paling utama, inna aulan nasi bi yaumil qiyamah aktsaruhum aliyah shalah. Uang sing sesuk bakal karo Kanjeng Nabi, uang sing bakal untuk syafaat Kanjeng Nabi. Niku sing paling utama. Niki wong sing aktsaruhum aliyah shalah, wong sing paling akeh maca selawate. Dadi kaya kancane rasan-rasan, tenan rasan-rasan apa teko iki? Oh. Heh. Kudung coklat karo kudung ungu biyane. Lah, sing enek lampune. Semisal ya wong wedi sokle bareng ya. Malah ketara wong iki. Ketara nek wedake luntur. Lah nek wong imam maca selawat saat ini kan kancane rasan-rasan wong kuwi pamah wiritan sallallahu alaihi wasallam. Lah nek koncane hibah ana kancane adu-adu wong kuwi pamah selawatan. Nek koncane ngamuk-ngamuk wong kuwi selawatan wiritane. Niki secara tidak langsung jenengan mempersiapkan tiket atau member sesuk gen ditimbali Kanjeng Nabi dhisik dhewe. Jadi ora krasa saiki ning donya ketarane kaya ora duwe apa-apa, ketarane ya kaya ujug sapa-sapa, tapi wong istiqomah selawat. Tapi insyaallah wong iki nek istiqomah selawat, insyaallah ora enek critane baru ning donya fakir ngono mboten enten. Wong ahli selawat lho jenengan sebut teng kula sinten ndang? Jenengan sebut nih, sapa wong ahli selawat barno uripe ning donya iki ra patek kopeng lho jenengan tulak. Sinten wis pokoke wong di majelis selawat sing ahli selawatan tenan wis ket mulai Habib Syekh Habib Bidin wis delon kabeh nek makmur kabeh. Lah biasane sing ora patek makmur ya ora patek selawatan ngoten niku, ora doyan selawat ngoten niku. Lah nek jenengan ora doyan selawatan ya ngono kuwi oleh mek gaji lemu-lemu tok ngene iki. Sae ora patek enek isine. Tapi nek ahli selawat anu ya sae insyaallah ben neraka iki insyaallah mesti rada enek grendel lho iki. Aku yo grendel iki mang gak ya. Oleh kok ngendi? Iki nyapa iki ning pager iki? Kecepet. Sirahe kecepet niku lho. Yo malah sampai diriwangi ngadek kayak ngono perjuangan nyawang wong ganteng. Aduh awak kudu loro kabeh punya apa iki pokoke ditemok bojoku nyapa dili cepet nyapa cepet ngono kuwi ya
Buh, kok enak ini penyakit mendung barang ini? Nah, tapi kalau ini ya angel, Gus. Kan sholawat ya angel, ibak usunah. Ya Allah, wong suhafer dua ya angel. Kalau ini apa ini kan melakukan sunah-sunah kanjeng Nabi. Apa ini kan demen karo wong-wong sing yang kuyung agamanya Gusti Allah. Karo jenengan ini ngaji nyawang yang seneng kok kalau sengki lho. Ini mek karena penasaran, kadang ya karena golek video barang. Di kadang kadang kula WHP kula kula dening ngeten niki yo lali ora tak pijet video barang. Lah kuwi wong yo teko. Termasuk sing nggo ning arep lho kadang ngene sawi teko omah digoleki ra enak. Tibane urung dipijet. Sing ngono mboten niku. Lah nek pancen rung iso isi omah rung iso apik tenan kudune pripun? Mulane jenenge wong tandur-tandur niki biasane mesti nyiapne. Piye arep tandur niku? Ning kene tau kene apa usum pari no jagung iki. Oh, mbako. Nggih. Kok kene iki mbako? Nggih. Nah, biasane wong arep tandur mbako iki kan mesti ana persiapane to. Mbok kuwi engko ladange diresiki isik, ya ora? Apa winine dikapakne sik, apa nyapo-nyapo-nyapo, apa sawahe diluku sik kan ngoten niku. Ditata sik ora kok langsung jam-jam-jam wis langsung dicep-cepne kaya jenengan bengi-bengi ngene kan ora. Nah, lho pikirane ning ndi lho nyapo, bengi-bengi nyapo. Pikirane wis lorno. Lah. Iya, nek marem wong mek ngono tok wis marem. Lah, artine tandur-tandur termasuk nandur tresno dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ben bener-bener mancep ning atine panjenengan niki yo butuh ditata sembarang kali lho ora syukur. Lah, tata carane nandur tresno ning Kanjeng Nabi sing paling tepat damel menyiapkan semuanya kula niku pengin ngutip dawuhipun Imam Al-Hafidz Ibnu Katsir wonten kitab Al-Bidayah wan Nihayah niku dipun dawuhaken. Jadi ana crita ning jero ni kitab Al-Bidayah wan Nihayah niku. Kula nyuwun tulung sing teng ajeng ampun rame nggih. Wonten kitab Al-Bidayah wan Nihayah niku dipun dawuhaken bahwasanya biyen kuwi enek makhluke Allah sing luar biasa tapi sampai dilaknat Gusti Allah bahkan sampai tahu diusir metu ka surga. Ingkang paling asma iblis. Nah, untuk mempersiapkan kresone ae dhewe dhateng Kanjeng Nabi, awake dhewe apik nek belajar pacrita niki. Napa critane? Anna iblis arona arba'a ronatin. Dadi iblis niku biyen makhluke Gusti Allah sing rada top dhewe, bahkan pangkate sak dure malah malaikat. Niki tau nangis ngubruk kejeng ping papat. Nangis sing pertama nyapa? Hina luina. Nalikane iblis niku dipun laknat kalian Allah Subhanahu wa taala. Nyapa kok dilaknat? Karena pada waktu itu ketika iblis itu sudah berada iki sapa to sing ngaji dhewe ning ngarep iki? Eh, sing ndi? Kok pangane nek wong ngomong dhewe. Hina luina. Dadi kok iblis niku pertama ning surga niku wau mari kuwi Gusti Allah niku nyiptakne mbah Nabi Adam. Abah Nabi Adam diciptakne mangkon niku iblis malaikat kabeh makhluke Gusti Allah sujud karo Adam. Kuwi ta sak ciptane. Wis sing bandel dhewe malaikat gelem sujud kabeh makhluke Gusti Allah gelem sujud. Sing bandel dhewe namung sitok iblis. Iblis niku wau muni ngene, lah nyapa aku kon sujud karo bocah kaya ngono wong kuwi cah dingi sore cah anyar. Mari iki bahkan iblis muni ngene, ana khairun minhu. Aku ki luwih apik daripada cah kuwi. Khalaqtani min narin, wong bakal kuwi lho saka geni. Wa khalaqtahu min tinin. Lah wong cah kuwi lho bakale mek saka lemah padha karo genteng, padha karo bata. Lah aku bakale kok geni, aku kon sujud karo cah kuwi harus nyapa. Lah langsung karena iblis niku mboten taat kalian Allah, diperintah Gusti Allah padahal itu adalah salah satu bentuk taatnya kepada Allah. Iblis ora gelem nglakoni, langsung iblis dilaknat karo Gusti Allah. Iblis langsung nangis gerung-geru, nangis kejreg. Nah, artinya belajar dari kisah nangisnya iblis yang pertama niki wau nek jenengan pengin poenak nandur rasa tresna dhateng Kanjeng Nabi, pertama napa? Diilahi sifat rumangsa apik daripada liyane. Baik dhewe niku kan kadang isane angel dadi wong apiknya apa? Gampang remehne wong liya. Cetuk wong liya dilalah luweh parah daripada dhewe. Wah, ana khairun minhu. Aku kuwi luweh top daripada wong kae. Cetuk wong raine luweh elek
daripada awake dhewe heleh. Kuwi lho delokan koyo ngono wedake murah, wedakku luweh larang, skincare-ku luweh larang, wajahku luweh glowing. Wong omek koyo ngono. Awake dhewe cocok wong luweh ganteng apa luweh, awake dhewe ketok luweh ganteng kono luweh elek. Heleh, kalah sak strip karo aku. Ana khairun minhu. Lah nek jenengan pengen mandur rasa mahabbah rasa trisno dari Kanjeng Nabi sifat ana khairun minhu kuwi mang ila ana aku luwe api daripada wong kuwi ila ana. Dadi jangan sampai memiliki prinsip aku itu adalah, jangan sampai, tapi aku hanyalah. Lah wong nek wis gelem seleh ngoten niku biasane gampang lakoni kesaenan niku, tapi nek wong niku urung seleh lah niki angel melakoni perkara apik niku angel. Dadi mek rencana kok ngoten niku. Mila monggo ditata atine, diselehne atine, piye carane awake dhewe iki ora rumangsa apik daripada wong liya, wong liyane. Nangise iblis sing nomor loro napa? Wa khina uhbita. Nalikane iblis niku dipun usir kalian Allah kon metu ka surgane Gusti Allah. Pertama wis dilaknat nangis kejret. Karena ratu akalo Gusti Allah nomor loro nalikane wahina ubito nalikane diusir ke surga iblis pegel nih lewong aku ini ahli ibadah. Duh, iblis ini ibadahnya 120 tahun lanjutkan lo ngaji sewengi lo kadang wis rumpung sapi sewengi mambungi jatuh Gusti Dam kok sesok nih bako letek nulis assalamualaikum ahlan wa sahlan ya ahi taqabbalallahu minna ma minkum. Dalil-dalil kola ta'ala kita bil karim wis ngono wis maca-maca bareng-bareng ngono wis ngrasa luwih apik. Iblis niku 120 tahun bahkan duwe pangkat jenenge Azazil. Azazil niku pimpinane para malaikat lho saking api iblis biyen. Tapi iblis nalikane diusir kok surga ora trimo aku iki pimpinane malaikat. Aku ini batas 120 tahun. Lah artinya belajar dari kisah ini agar kita tidak dibenci oleh Allah, agar kita bisa menjadi ahli surganya Allah. Ojo gampang rumangsa apik daripada wong li, wong liya wis sregep jamaah, ngono dilalah nyalang bocah rada elek. Benang bocah rada dem-deman ngono po, seolah-olah wis iki cah laknat iki. Iki cah elek iki ahli neraka iki. Dilalah wis gelem kerudungan brukut, roh wong tanggane sing pacakane jek urung patek tertutup iki nyawang wong kuwi seolah-olah wis tukang elek iki wis wong maksiat iki wis iblis iki setan lha niku rumangsa ahli ibadah ngono dilaki piye carane jenengan iku wae malah aja-aja nuturi sing apik dijak sing apik keterane dilikne omongan ra kenek tindakan dengan carane panjenengan piye tindakan kok ra kenek kok wong kuwi panggah nglakoni kemaksiatan ingkar bil qol qalbi ingkar ning jerone ati wo sing dilakoni wong iki pancen ora apik tenan iki wis tak elikne aja mendem ning perapatan aja mendem nek iso panggah ra kenek diajak cedeki panggah ra kenek panggah ning kono nek yo wis diingkari ae. Tapi jangan sampai karena dia terus maksiat terus kita itu benci dengan dirinya akhirnya kita itu membuli dirinya seolah-olah diri kita paling baik. Jangan sampai seperti itu. Jangan benci orangnya, bencilah kemaksiatannya, ngoten lho. Dan niku pelajaran sing paling penting. Dadi awake dhewe rumangsa apik daripada wong liya. Terus kedua, jangan merasa paling suci, jangan merasa paling ahli ibadah. Loro kuwi kudu diupayakne. Lah loro kuwi nek jenengan iso nglakoni, insyaallah jenengan nglakoni kaya ibra'u sunnah as-shalatu 'alaihi hubbul anshar niki insyaallah gampang. Gampang seleh, jenengan yo gampang seneng karo perkara apik. Terus nangisi iblis sing nomor 3 napa? Wa hina ulida sallallahu alaihi wasallam. Nalikane dilairne ning donya niki sing jenenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung iblis nangis guru-guru iki apa meh krana nyapa mari dilaknat Gusti Allah mari diusir Gusti Allah ke surga niku iblis langsung dendam karo Gusti Allah wis nek carane ngene hambane Allah kabeh tak hasud kabeh tak bisiki mulane nek wong majusi nyembah geni nek wong-wong wis
sing nopo niku mursa-mursa kuwi nyembah berhala. Lha kok mari ki langsung didukne Muhammad bin Abdullah. Wis langsung iblis susah. Masalahnya apa? Kanjeng Nabi niku wau sing gawa umat minat dulu mati lan nur sing mamane pateng dedet malih padang jinglang kaya panjenengan. Sing mamane orang ibadah malih ibadah. Sing mamane sesat malih padang. Lah niki iblis susah banget. Mulane nek enek wong kok karo peringatan Maulid Nabi, memperingati kelahiranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok ora demen. Lah iki bahaya. Iki keturunane sapa? Nabi Adam apa iblis? Oh iblis. Apa ya enek? Mulutane lho penak, mangane yo mesti, maca selawatan ademe yo mesti. Apa nek ngundang Gus wong Blitar ngene iki, yo vitamin nih mak-mak barang. Eh? Kan mak-maknya sampe ngiler lali. Mulane kaya panjenengan ngeten iki kok wis iso hadir ngeten iki masyaallah. Niki luar biasa. Niki ndadekne jenengan iku tambah slamet, uripe tambah barokah. Amin. Nggih. Terus nangisi iblis sing nomor 4 napa? Wahina unzilatil Fatihah. Nalikane didukne surat Al-Fatihah. Mulane kaya panjenengan sedoyo niki nek pengin uripe padhang sok bakal yo slamet, akeh-akeh maca Al-Qur'an sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Qur'an, maka Al-Qur'an yang kamu baca akan kelak memberi syafaat di yaumil qiyamah bagi yang membacanya. Iki sesuk bakal nyafaati panjenengan. Lah biyen iblis iki di surat Al-Fatihah kuwi kobong tenan, pegel tenan. Lemu Fatihah ya ampuh banget to. Mulane kabeh acara saiki diawali Fatihah. Ku diakhiri Fatihah. Syarat saya salat iki yo Fatihah. Lah niki mulane ibu-ibu sregep deres aja mek kurbanon jabru te TikTokan e. Qur'ane sampe bledugen ning guru pogo kae. Lah dideres maan apa piye ngaji ngoten niku. Lah tiyang nek wis iso menghindari apa saja yang membuatkan iblis nangis ini tadi, wong kuwi yo demen maulid, wong kuwi demen maca Quran, wong kuwi ngilangi sifat rumangsa api daripada liyane, wong kuwi ngilangi sifat rumangsa suci, merasa ahli ibadah daripada yang lain. Lah kuwi nek isbradali insyaallah wong kuwi iso nandur tresno Kanjeng Nabi lan insyaallah akan ending besok berakhir di surga akan berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Lho dibuktekne nek panjenengan tresno karo Kanjeng Nabi bareng-bareng maca selawat Jibril gen tambah meriah tambah rame plese dimbakne ngono piye? Yo plese jajal dimbakne duwe HP ora wong grogol iki. Ora duwe HP. Nah, sing gelem mbakne adungane utange lunas. Amin. Tapi ini ganti api. Bakune api, panene larang. Amin. Nek kedul berarti ning gudang garam kene. Bakune. Ono logo. Oh mriki gak tambah bakune nggih. Bakune. Oh berarti oleh rokok iki mari iki. Piye wong nganggur mbaku masa ora oleh rokok. Alas, nari dodomu ya ta. Iki pas nincang sampe koyo ngono ya Allah. Kewi delok apa? Lha wong-wong kuru lemes kok ngene kok delok lho ya. Yen nyedak blase, iki lho kene yo nek wonge pisan. La haula wala quwata illa billah. Buri panggung elek. Wonten. Mbok panjenengan demen mulutan kabeh yo umat Kanjeng Nabi bakul-bakul iki. Lha iya. Sapa ngerti karena jenengan seneng mulutan bakul sok malah enek ning surga. Karena iki ora suwung. Rokok ambikiranmu ini belum uangnya angel di Bani Kanjeng Nabi karena ngerokok gue aslinya tapi ya sudah masalah lah wis ini gampang di Ngapura umat di umat yang marhumah ya umat di Kanjeng Nabi umat yang dirahmati ya jawab lah sih Pak Nopo boleh ada apa yang semangat yang buruk gue orang bedino yang ngaji kata aku bagus harus bojomu piye gandeng sapa yu. Eh kata kayak sing ning bakan iki, ini mepe bako ya iki. Ah, iki bakan bako iki. Dine. Ya tidak plese jembakne kurang akeh. Titik men to wong kene sing duwe HP. Mbakku ku panen ora. Yo, buri-buri, plese Pak Nol kabeh.
Raya konsep itu untuk pantas penak ono enek video trone barang gaya nih ya. Wis. Yo, pun semangat nggih, kabeh melok muni krana iki sebagai bukti rasa tresnane panjenengan dhateng Kanjeng Nabi, ngoten nggih. Ah, sok muga-muga nyebabin ya diwarni kalian Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Nyalakan semua yang belum dinyalakan. Oh,
sholli ala Muhammad. Insyaallah umat Kanjeng Nabi mlumpuk di sebagiane sakmene akeh ya Allah. Mugi-mugi sae dhewe iso awor ning ngono ya. So ngopi-ngopi bareng, jagungan bareng ngene iki penak. Tudumping bareng mugi-mugi yo melok ing ramen-ramen. Niki ya sing sakne sing nek ing ngapunten. Niki napa wonten ibu-ibu ingkang kudung putih teng andhap wit niku sepuh nggih. Nggih. Coba nyan bareng iki. Nah, kersane pinara mawon. Lenggah teng kursi to, priyo? Nggih. Alhamdulillah. Pun ngantuk, Ibu? Krono iki ning panggenan mbaku karo ngerokok ae. Wis mari yo selawatane wis mari. Wae tenan yo, Bapak mbaku mriki. Agak ngerti ya petunggu sawah nih gini nantun baku. Assalamualaikum juga ini dumping warahmatullahi wabarakatuh. Karin asma sinten bu? Kulo Margaton saking Senorjo. Senorjo budi Pak Lurah? Kulo Senorjo Ginjing. Coba gini Gini Senorjo Ginjing. Kali sinten Bu Maria temi wau? Ya mbak, kali becak, kali tekan. Masuk ya mbak. Nang mriki pancen kathah becak ta? Nggih. Oh dadi dia nelpon becak. Nggih, jam 7 bos mriki. Itu dalu niki wau. Mboten kenjing. Kula dikin mriki setengah 8 nggih, mboten bos jam 7 seprapat. Masuk ya Bu, nggih. Nggih, saestu kula mboten bohong. Ini pun ramai ketawa nih Mbak Lura. Kedingin sore. Ya ya nio, gimang cerah aku benar aku atangi rendah nio nek gila ya. Berarti gimang aku moro-moro turu pula keturan geragak ini paling kok dunak nih balik ya. Tangi ngono. Mas aku gugah mak-mak cingkri-cingkri ngono. Gue sidam mantan sambilat, mana apa sambilat? Sambilat yang? Sambilat tobat, apa? Sambilat tobat, gih. Bu Mariatun, gih. Loh, jenengan nopo nate mri kok? Wah, lu sang-sang langsung, bos. Gih, maaf, ini nopo nenggo, gue sidam. Pondor wonten saking niku Mekah. Nggih, kanu tengok. Masyaallah. Lah nek mriko nek teng griya kula sing ngeten sinten? Iya Mbak, numpak bis. Iya, tapi numpak bis. Amin, ya alhamdulillah. Nite kok nite. Napa niku jenengan yuswa niku pinten umur? Sikap itu. Nek 70 nggih. Nggih. Sakit napa, Bu? Nganu. Sakit dengkul, nggih riyen men medhi donga barokah kanggene Gus Jam. Mati panggil kula. Panggil nek ditutung dongane didengek jebul kula. Weh. Cie tak demek. Yang lain pengen didemek nih. Kula sakit lungguh sekejap tapi saiki bali malih. Heeh. Mari tak demek kuwi iso lungguh. Nggih, kuwi jam ta. Berarti kudu didemek meneh. Lah sano engko kudung ping karo kudung ungu engko melek. Jangan ya, Dik ya. Bos, sewu kula nadi jongane mawon kesane jam iki tiyang sak majelis iki. Nggih. Nggih. Sami Bu Mariatun mugi-mugi sehat panjang umur. Tinggal pati jundunipun obat lan mugi-mugi umure barokah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pun mugi-mugi sehat panjang umur. Tapi nek ketarane ngoyo-ngoyo nemen ampun teng markas oh Bu. Ningali leh mawon ampun teng pondok griya kula mriko kaduwen. Ya lajeng priku nek malam Jumat mawon ningali live mengke dijepakne banyu ning ngarepe ngoten to live streaming iki lho. Oh, mboten gadah, mboten saged ndamel HP. HP-ne jadul. Wong mboten marem. HP-ne jadul. Tapi teng griya kali sinten Bu Mariatun? Ya, Mbak. Aman to, Bu. Nggih. Mboten bohong. Nggih. Nggih. Nggih, Pak Panjen. Lah terus pripun yugane temu ndi? Yugane setunggale teng Kediri, Pulau Klaten, setunggale wonten Tarokan, setunggale wonten Nganjuk.
lalu jayeng. Lho terus masake, Ma'am? Ma'ame nggih kadang tumbas, kadang kula nggih tasih saged masak, alhamdulillah. Oh, tapi boten blonjo meter-meter boten. Pripun? Kok gak oleh teh? Nggih, bakal lateh ganteng kuwatan. Hiburane napa ta mriyo, Bu, maksud e? Nggih. Nung sewu gedhe kula badhe anu niki napa atuh terapi tulung meneng didungani. Oh, nah, kula dungakne pusat langsung. Nggih. Amin. Nggih, dalu kula aturne Gusti Allah. Amin. Pengin iki patah kok. Heeh. Nggih, nggih, ya Allah diwiple ya ning omah. Nggih. Piye iki aktivitas iki? Aku iki uripku dhewe ngene mau metu. Heh. Lha urip kula batur kula iki akeh. Nek 10 wi bendina, dijagongan, enek sing tugase dilokne. Iki ngono kuwi. Lha niki enten TP iki Al Arif Sedekah, pengusaha beras mugi-mugi barokah. Amin. Enek dari Bu Aminah Gringging, mugi-mugi hajate dijabah. Amin. Amin. Dari panitia, mugi-mugi panitiane tambah sukses barokah. Amin. Terus Pak Sunan pengusaha beras ikan koi, muga-muga berase enak terus lancar. Wis uwate iki sik sik tak wacane sik kemarin. Tapi ora gembira ora lho ya. Mebel indah Purnama. Wis mugi-mugi tambah barokah. Lancar. Iki apa nek iki? Bapak Darmanto Bos Tali Rafia Rombo Jepang. Gumkur Rombo Jepang kurang pedot. Laris. Wis jenenge wong wis gemar iki to jenenge wong ganjaran. Jadi wong kene yo akeh yo sing mangkat ning pondok ana. Nggih. Tapi yo diukur kesehatane lho nggih. Nggih. Dene kono jek murat mari kono ana pembangunan jenesu lho ya. Mboten. Kula iki mboten nem iku teras sing dene. Nggih. Nggih. Ya Allah. Lajenge napa tilep kamar kula e, Desa. Nggih karo bojoku ora karo aku ngono lho. Pun niki nggih ayem-ayem, Bu, sedarane tiang-tiang sing kula waos ning iki wau. Rong juta nggih. Amin. Jazakumullah. Jazakumullah khairan katsir. Khairan katsir. Nggih, khairan katsir, Gus. Syukran jazi. Syukran jazi. Nggih kali sarung Gusti Dap seri seneng iki gemul niku. Amin. Nggih. Liyane ora meri ya 2 juta tak wene. Nggih. Meri. Yo. Kok meri. Kalih niki nuwun sewu Gus, kula nyuwun pandongane cucu kula negi mugi-mugi asa niki ilmu yang barokah manfaatnya saged benjing mimpin rakyat. Amin. Nggih, niki ya uga kula teng Leh Boyo. Top. Nggih. Sini rasai. Terus niku teng kene ngaji teng kene niku. Nggih, sae. Rasa paten niku. Nggih, sae pun. Kula niki tulung jenengan paringi mugi-mugi dungane kathah. Amin. Kene sing kene kopi apa kowe? Jarate kok ya gede api. Kaya mancing ning sawah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam? Nggih, sami-sami pun. Alhamdulillah. Wah, wong ngene. Nek yo ngono mangkat ke isu au ya. Ya Allah, eh. Kuwi lho jajar Sidoarjo kuwi lho. Sing kudung ungu niki lho, Pak Banjar Sidoarjo niki. Eh, Darjo lho iki Sidoarjo tulisane. Ungu iki perwakilan sih kan jajan rupanya ungu kaya HISC Hadro apa kaya untuk tulisannya Hadro Pusat ini jajan-jajan buat Reza
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma Busidan. Bututi, Gus. Bututi, dalamnya Budi. Sidoarjo, Tanggulangin. Asli dari sana? Nggih. Lho terus ini grup apa? Yasin Tahlil, Gus. Yasin Tahlil. Berapa orang, Bututi? 6 orang. 6 orang. Duduk di situ jam berapa? Saya berangkat dari rumah itu jam 7.30, nyampe jam 12, di sini jam 2. Kesasar tadi, Gus. Kok dilakoni ya Allah, ini nyapa tuh ngomong. Ini apa ngomong ini, Bu, motivasi ini? Cinta, Gus. Wah. Ini cinta, sampai tukang syuting nyebek ini. Ini cinta, tukang syuting nyebek lah, kan. Ya iya. Wis cinta memang buta teman iya toh. Loh, napa nih kok moro-moro rencana kok dilalah pas teng grogol niki sing diparani piye ceritane? Ada saudara di sini di Cermai, Gus. Dulu kan ada di Cermai juga saya ke sini. Oh, setiap ada saudara jenengan akhirnya wis mendekat lah ning pengene dulure, engko abuse ning kono, transite ning kono. Tapi sing kula roh ning TikTok wong-wong ngapling karpet iki ono benteng mriki. Nggih. Saya terakhir kemarin di Inul, Gus. Itu di Inul juga antri kayak gitu belah ini. Iya. Masya Allah, ya Allah. Sudah lima kali. Nopo bu nih kau jenengan nih. Sing disenengi apa nih ini? Hadro, apa bi solawatan? Semuanya. Pokoknya all out demen kase. Semuanya, iya. Anu bu tanggal 15, kula enek nih jalan sehat memperingati HUT 79 ini. Hadiahnya umrah loro. Banyak Gus ya. Mboten teng sorsingan ngono lho. Dinggita ing aku. Ya mangkat isu ngono, engko bar gedhe kalah aku ini kok entuk hadiah umroh kan penak. 15. Iya. Wek, yo kok dikai umroh, dikai kulkas, dikai mesin cuci, bako. Engko mbah lurah kene ngenteni bako yo ora apa-apa, dikai hadiah bako sak petet ngono yo mending to iki. Lah yo mending rame, ya. Terus karo enek hiburane kuwi Mahesa, Mahesa yo betul Pak, ngandangdut yo. Dangdut tapi yo dangdut syar'i, jadi penyanyine nggih ruko kabeh. Ruko koyo arep salat iki lho. Mas Giri Mahesa, iki ya wis video call. Lagune piye? Cek ceng. Piye piye? Apa? Pak sabar sing iso nerone lagune Mahesa. Niki damel majlis jenengan nggih. Nggih, Gus. Matur sembahan. Nggih, syarat jenengan selawat apa nggih, Bututi? Cobi kalih kancane ya. Kancane ya. Yo, kancane ana. Yo. Wah, iki mlebu TV lho. Itung stasiun TV nyoting lho iki, sak Indonesia. Sembiarang, sing-sing tatak nopo sing paling api. Liane kui, liane kui, liane kui, pena, liane kui apa liane kui? Mas Ledam Biru, ini cakalol ini. Isulawat apa nih, ini. Apa tipil kulu, Pak? Yasir Lana boleh, Gus. Oh, iya, masuk, iya, Yasir Lana. Lemes lele, Pak, Pak. Untuk merepek dulu ya, Gus, ya. Gus, gak apa-apa, arep merepek, arep merepok. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahana, ya ilahana, ya silana umurana, ya ilahana, mindi.
ya penak suarane lumayan. Lumayan. Wis jos kaya Mbak Hipi Asmara. Amin. Alhamdulillah. Lho kok linggo kabeh? Ah, niki damel sak grup disangoni keng niwau, grup niwau 1 juta. Niki sak grup nggih. Niki mengki langsung-langsung bututi. Besok benjang. Gua dilem nang sederek riye. Nggih. Kok ngapunten lho nek kata lepate. Oh, benjing tanggal 15 pagi. Insyaallah. Ya tidak teng pondok. Oh, nggih insyaallah. Jalan-jalan sehat. Tanggal 13 di Surabaya. Nggih. Nggih. 13. Gua Masjid Al-Akbar. Nggih. Acarane opo, Bi? Enggak tahu, insyaallah kesana. Saya juga enggak tahu. Saya lupa jadwalnya urip kemana. Ngikut angin aja. Terus lagi kesasar 3 kali, Gus. Saya biasa kesasar 5 kali. Gak apa-apa. Penting kan sekarang nyampe ya. Dan dapat uang 1 juta itu gak semua orang lo dapat. Yang penting kepanggil kali jenengan. Lah, itu lebih spesial. Sing lucu tuh, kayak dibengok dengkule mari dilut. Nggih, trailer dibok suwi nggih. Penting sing liyane aja pengen didemok lho ya. Oh, nggih pun Gus. Assalamualaikum. Sami-sami, kula ngapunten ing kata-kata, sehat-sehat. Salam teng dulur-dulur sedoyo. Amin amin nggih, Gus. Nggih, pun niki dibalekne. Niki dibalekne mawon. Pun alhamdulillah. Berarti panjang luar biasa ya Allah semangatnya nggih teng wilayah mriki mugi-mugi tiang mriki get mulai enom tuwek get mulai sing wis api rong api mugi-mugi kabeh semangat ngaji. Pentingi ngeten nek ulang maulid ngeten iki jenengan peringatan maulid mbuh kuwi ning musala, mbuh kuwi ning majelis taklim, mbuh kuwi ning diae jenengan penuh dengan kebahagiaan. Bahagialah atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Yunus, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Katakanlah dengan anugerah Allah, dengan rahmat Allah atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa bidzalika falyafrahu." Bunga jenengan seneng kok. Seneng tok dengan kelahiran Rasulullah, ini akan membawa keberuntungan kita baik dunia maupun akhirat. Salah satu contoh singkatnya adalah selamatnya Abu Lahab setiap hari Senin. Tak ceritakan itu iki ya. Rada cepet ya. Nah, di rumah ini sing tenanan. Niki wis familiar cerita Abu Lahab niki. Tapi nek dibaleni ning wulan Rabiul awal ning ngeten iki kenek nambah rasa mahabbah lan semangate awake dhewe memberingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab niku sampai mati sak bujuk-bujuke dalam keadaan kafir. Bahkan dinas di dalam Al-Qur'an ning surat Al-Lahab. Tabat yada Abi Lahab ma alna anhu maluhu wa ma saslana ronda talahab wa ra'atu ila akhir en nerusane malih wa ra'atu sak bojo-bojone iki niki bakal dihukum kalian Gusti Allah dilebokne neraka krana abrak sak bojone niki yo wis biyen niku penggayane hasud mbuli Kanjeng Nabi, besangi Kanjeng Nabi, jebak Kanjeng Nabi, bojone tukang elek-elek Kanjeng Nabi, tukang ngebrek nek bahasaku. Tapi bojone tukang rasani Kanjeng Nabi, wis enek wong iman karo Kanjeng Nabi diomongi nyapa kowe manut Muhammad ke sapa kae. Lah sampe dinas ngoten niku. Lah singkat cerita setelah Abu Lahab niku meninggal, banyak saudaranya, beberapa saudaranya enek sing dipeni Abu Lahab. Abu Lahab rambut putih, letih kabeh. Mari kuwi awake bidu-bidu delek-delek kaya wong mari diantemi. Takoni nyapa Abu Lahab sampe kok koyo ngono nganu le. Aku mendina karo malaikat diantemi. Tapi mendina Senin malaikat-malaikat kuwi libur. Lho kok iso Abu Lahab mosok malaikat ya nek tanggal abang barang. Jerene malaikat-malaikat kuwi krana biyen aku tau sedekah, tau seneng. Pas kelahirane ponakanku sing jenenge Muhammad bin Abdullah. Karena tahu seneng tahu bunga. Lah ceritanya biar-biar tau Abu Lahab. Biar ceritanya aku dari budak jenis Suwaibah. Sehingga cerita moro-moro Suwaibah imam dodok rumahku Abu Lahab ponakanmu lahir. Jenis Muhammad. Oke, Aminah tas bayi ke. Ida ngono. Abu Lahab, oh teman, oh anak India dan wajah mencorong luar biasa. Abu Lahab langsung marem, saking marim mareme, dia ngimimah langsung wis. Mulai detik ini sampai tak merdeka nih Suwaibah.
Mari itu tidak hanya itu, Abdullah bayari wong-wong wis tanggone bayari, wong pasar bayari panganan. Secara bahasa ini jenengan nung kaya wong syukuran. Wis langsung saking bungae Abdullah. Lah krana aku tahu seneng, aku tahu bunga atas kelahirane Muhammad iki mang, senajan aku biyen ra iman karo Muhammad, iki aku entuk keringanan siksa kubur pas ning dina kelahirane Muhammad pas dina seneng. Lah kaya panjenengan wong Islam juragan bako kaya jenengan ngeten iki, tukang petani bako, wong Islam mukmin pisan, ya toh. Dilalah kok ya semangat bungah memperingati maulid, kok yakin insyaallah panjenengan sedaya selamat saka siksa kubur. Amin Allahumma amin. Bahkan ada juga yang diimpennya pula, tidak hanya itu, setiap hari Senin di sela-sela jarinya mengalir air iso dibingumbi karo Abdullah koyo ngono. Padahal niki wae matine kafir dinas ning Al-Qur'an pisan iki koyo ngono. Lah jenengan nek wis gelem maca Qur'an, gelem lakoni sunai Kanjeng Nabi, gelem sholawatan, mari kuwi gelem bunga atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya yakin jenengan akan selamat dunia akhirat. Nah niku pun wis mugi-mugi kabeh uripe barokah. Mboten nggih, mulane nek wayah murutan mbuh masak mbuh nyapo sing semangat kabeh, insyaallah jenengan bakal ditoto kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Monggo keranten iki pun dalu nggih, sareng-sareng ilah-ilas diketuni kedoso-dosone kok biasane mungkin tak kei kesempatan donga, sing sakit donga njaluk waras, sing diutang njaluk lunas, sing di masalah njaluk masalah ndang tuntas. Wis ngoten nggih. Nah, bro, donga kabeh nggih. Ilah-ilas aja nek sing meneng kabeh melok muni sing biyanter nggih karo diketuni dosa-dosone. Ilah-ilas dulil